Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina al-muhtadi wa ala alihi wa ashabihi al-ahya. Allahumma ja'alna min at-tawwabin wa ja'alna min adh-dhakirin al-mukassirin. Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman katsiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta waghfir lana maghfiratan min 'indika innaka antal ghafurur rahim. Amma ba'du. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi وأزرقوا الرياض على بلدي أجمعين أصفى صفر حضرة من أربعة عدي صحابة بكر أحمد وصلى علي ونسل الله سلامة الذي صوت أول الأولى لا نعي وترجع لكم تسوى الصفر وإن أخذ صفر حضرة شاك الله برحمة ونسوى شاك الله شعب صفر وبتت العالي من شعور الله يوم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dumateng para alim, para kiai, lajeng para asatidz, asatidzah, para ikhwan dan ukhuwah, akhwat, hadirin wal hadirat. Monggo kita ngaturaken langkung rumiyin syukur kita wonten ngersanipun Allah ingkang mugi-mugi wujudipun syukur niki netepi taat nindakake ibadah wasilah kanthi khidmat. Nah, taat tapi enten wasilai sebab niku Quran, wasilai rupi khidmat niku nindakake amalia manaqib. Sebab setingkat kita awam ningali dawipun Romo Kyai Mbah Musleh niki kita cilik niku mukuni wong Islam wajib direk talqin tariqah. Tapi tariqah sing mu'tabar sahih, tariqah nabawi, tariqatin nabi, tariqatul haq, sing haq. Ampun sing tariqah-tariqah, tariqah sing mu'tabar niku silsilah sanade langsung ning Kanjeng Nabi sing mursyide nganti akhir zaman. Niku pun sebab mu'tabar wajib niku. Nah, wajib ini umumnya wong Islam mboten kenging tenyang. Sebab perkara teluk nang agama niku sing mboten kenging pisah, siji tauhid iman, loro wong ibadah wujude syariat netepi lelakon to'ah ibadah lakoni perintah netoi jaga. Nomor telune sing kudu dipun fahami ihsan niku tiga perkara amalan sing kula panjenengan kudu dilakoni mung kowe wong sing kepengin slamet uripe, yaiku iman, Islam, ihsan. Realisasi wujuding iman keyakinan akidah wujude teng ati roe ngandel mulane cara Kyai Said, wong maknane syahadat ora cukup nekseni kula. Tapi kudu enten nekadaken sebab saksi karo tekad beda. Niku cara Kyai Said. Sejen kaya nang buku-buku terjemahan maknane syahadat saya bersaksi tidak ada Tuhan kecuali Allah. Boyo niku. Nah, nek cara ilmu tauhid mung wae Kyai Said kudu kejaba nekseni ingsun nekadaken ingsun. Boyo niku. Lah mulane kudu ngaji, nek boten ngaji ngawak trepak. Sebab tekad niku gede teng ati. Ngoten niku.
Jadi tekad gue di tengah hati ini gue memang koyo dibuat. Lo kita syukuri maring Allah dituntun hati lan jasad kulo panjenengan kali perkara loro ilmu ini. Ilmu zahir yaitu ilmu syariah. Nomor loro ilmu batin, ilmu tariqah sing menyangkut rempet masalah roh. Nah, termasuk akidah tauhid niku sing dirembuk roh. Sebab Al-Qur'ane alladzina yu'minuna bil ghaibi wong-wong sing do iman iku termasuk ngandel orang-orang gaib. Gaib niku ning akal boten nyambung. Boten nyambung. Malaikat niku enten tapi sampean wis tau karo malaikat. Teling andel. Wong ora tau karo andel niku nek dibahas nganggo akal susah. Ngandel kowe yen wis tau weruh niku tak contone pirang-pirang yen ana wong bahas kali muni ngandel malaikat burung tau weruh termasuk kali Gusti Allah. Wong ora tau weruh Allah kok muni ngandel ngobok kon. Sebab hal semacam ini tidak mustahil hari ini ada orang yang dibahas. Wong kok sing kowe niku mboten bertuhan, ora ngandel ada Allah sebab ora mlebungan. Niki memang abis zaman biyen Quran wis kaya niku. Nah, mulane kudu ngaji. Nah, keranten perkara gaib niku dipun contohaken pirang-pirang. Nek sampean yang tentiang ngomong niku wonge dempok bae Bu. Dus. Wong ngentut, sapa sing ngentut jawabe sapa? Lah bisa ngerti ngamut apa buktine? Ayo, wis karo bleh. Sampean tau runtut kaya apa? Beritahu perut tapi ngambil anak kan bleh. Ngentut suara. Lah saiki yen orang nang suarane. Sampai tahu ngeringong nantu tambunya anak suaranya langka beli. Dan ini kemuyuh turun jawab. Anantu langka suara ulang mantopo. Waduh. Sampai orang perlu suara kerumunnya suara orang. Wujud di maring barang singaran itu ya orang tahu perlu. Tapi sampai ngandel anantu. Nyong takon. Bisa nih ngandel. Apa nih? Mambune. Jadi bisa dihukum ini kian tentut sampai yakin sebab soko sifat. Sifat yang ngentut mambune cirine orang kaya sita dan iwak digoreng. Sampai nana orang goreng iwak pan matuk bos mambune nyemak temen. Gesek. Lah barang mana? Apa nih tadi? Mambune gesek karo mambune ngentut pada betul. Sejen. Lah ini kok nyipati barang sing wis ana bukti. Oh, niki cara gambaran wong awon dalile koyo niku mawon cukup. Sak niku mung gawe ulama tauhid. Dadi cara akli, sejen karo sing wong sing ngene engko niku cara nakli, dalil kudu paham. Milo saking ngaten kula wangsuli kepahaman niki lah lantaran pitulunge Allah lantaran guru. Mulane kula matur wasilah koyo niki kelubiran berkah roe ketarik bisa teko. Sehingga tekannya betul sebab angin napa-napa. Namun sebatas ketarik oleh kulo panjenengan yang mangkoka sebab niki manakim sing dadi kewajiban kulo panjenengan anggene nindakaken amalia bulanan. Ketarik. Nah, kulo pandakon. Mulane niki saderek kulo terasaken yang jajap pedok terasa ngeten. Kulo panjenengan nyukuri kudu bolak-balik aja ngandelna ilmu ni, ojo ngandelna bisa ngamal aja. Mengko tak terusna sebab apa? Selawat lan salam kulo panjenengan katuraken dhateng pepundi Nabi Agung Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ingkang selalu kulo panjenengan sedaya mugi-mugi pinaringan syafaatipun yang dinten kiamat. Allahumma amin. Ingkang saterasipun tersirat wonten kula panjenengan pendengaran telinga kita, muga-muga didengar telinga hati. Amin. Pripun sih bedane napa telinga niki kali telinga hati jare sampean pripun? Mikir jauh ini. Ana mata hati, ana mata kepala, telinga hati, telinga kepala. Bedane apa telinga hati? Hah? Jadi sekali nak menjawab ini. Ini nak tahu rekod. Memang susah tiba. Susah dipikir ya. Ini kalau mirang suara langka jongkot. Suaranya anak tapi jongkotnya langkas. Bagi orang tua,
besok akhirnya jawab anak suara kenapa copot. Gue ngumumi radio muni jari wong tua ini lagi kula cilik konten niku radio durung umum niku rong radio hebat teman pon ini saiki anak suara langka copot wong nembak nang radio telepon radio bisa nembak pon ini anak suara langka. Wong samene sering krungu suara langka jopot mboten. Ora wis suka kaya kowe sebab bukan sampean ana suara ngomong tapi sampean jopote langka kira-kira primen ya. Sampean ngomong suara tapi jopote langka kira-kira melek jam 12 bengi primen. Wis kaya kurang-kurang Siti, yang mau di Siti, sampai nanane Siti pada melek jam rolas sana undang-undang, lagi ngelele menyat gelender. Siti, gelem mana mau di Siti? Kira-kira bisa turun beli sampai. Jadi yang kayaknya suka jatromu ya, ini angger kerumuh pulang balik baru bisa turun sih. Tapi anak, kok sih bisa tengok nangka ya nih bu? Jadi jomotnya langgang dua HP buat kalau assalamualaikum waalaikumsalam sebabnya apa siapa yang ngomong harus siapa sebenarnya beli gula ngomong itu anak ngomong dengan HP waalaikumsalam sinden gula fulan sakit putih Jakarta siapa yang cinta gue coba ngomong harus siapa bener beli. Jadi anak ngomong biasa kayak ngomongan ngomongnya langka ini gue wong sing duwe ha. Nah niku lho gambaraken roh niku kaya wong duwe HP sinten mawon bisa contohnya wau teng manake. Teng manake niku namine tarbiyatul roh cara ilmu tarekat. Sing jenenge panjenenganipun Syekh Ahmad Kanci niku duwe guru namine Syekh Ishaq Al-Maghribi, guru tarekat. Ya. Sawise ngoten dipun paringi penjelasan tentang masalah tarekat lan ugi kedudukan tarekat sing dimiliki Syekh Ishaq Al-Maghribi yaiku kondirian naksabandia makin seneng makin demen demennya boten apa-apa boten demen kropenan demen temenan wong sing demen temenan niku tekan ngati sejen wong demen gombal rayuan gombal niku demennya gawe. Lah niki Syekh Ahmad Kanci demene maring Kanjeng Syekh sebab critane gurune Syekh Ahmad Ishaq Al-Maghribi niku tertarik sampai metu perasaan kula ampun pejah temu ten Gusti ya dereng talkin tarekat saking demene kaya niku kira-kira sampai demen maring tarekat angger kaya Syekh Ahmad Kanci oleh kaya niku dohir batin langsung pengen sampai dibuat klasifikasi kaya Syekh Ahmad Kanci. Apa nih gue bawa? Wudhu kopiah pemanggul, sing dhuwur tingkat pangkate khirqah sorban. Niku penjenengan bawa mirengaken. Boten sowan wujud secara individu tapi berbadi. Fisike yang bae tasih istirahat, tapi tekok-tekok niku impen roe Kanjeng Setan. Niki kula perlu jelasaken sebab mengandung unsur ilmu. Wong sing ora ngerti ilmu nek nolak ngarang beda kaya ku. Ana wong mung teko anjung sero wae apa maning ngalih main firqa opya karo sorban. Mawa kowe bisa jadi sebab ora ngerti ilmu nek. Nek ilmu sing kaya niku-niku diparingi Allah ning para nabi namine mukjizat. Nek mukjizat niku artine perkara sing apesaken. Perkara sing nolak perkara go nglawan barang batal niku dikeki Allah marang para rasul nabi namine mukjizat. Lah mukjizat juga diberikan kepada siapa saja yang ingin dari Allah asal mau enten tauhid iman. Mumakum singkoyuk niku Allah tindakan fisik syarikatnya sami kali nabi mung sing ngengguni sing miliki dudu rasul lan iki namine mauna
Mauna tingkatan sikoyo niki pitulungan Allah diparingaken maring wong sing do iman. Iman loyal maring Allah sampai tingkat masuk pada klasifikasi makrifat tingkat hakikat. Nah, niku mada sebab wong makrifat niku artine wong kenal ngerti weruh maring Allah. Jadi corongi dengan cewa tauhid dan madrasah ini itu apa lu wajibin alal insani ma'ribatun ilahi bistikoni. Menungsa sih wajib pertama ini itu orang sembahyang iman disit. Jadi kudu tauhid disit. Mulanya proses bentuk keyakinan ini itu buatan gelis, buatan gampang. Cuk ini ngali tarik sejarah. Kadang Nabi di perintah pertama ini itu mbun berantas kemusyrikan sebab saat niku sesembahane wong Mekah uja karo latah dicantena pangerane 300 sepengah saking riwayat padha napa apa jumlahe 300 mung sing dikenal niku loro pangeran wong sing sugih-sugih niku padha duwe pangeran uja karo latah lha niku go berantas keyakinan maring wong Mekah. Singlah uniku cerobong ahli tarikh bersebat sama jahiliyah. Kebodohan, bodoh ni paling rohati sebab jadi orang anak tauhide. Nah, sehingga Allah mengutus Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ngatur rakyat kue aja tu nyembah kue, tapi kau ya pangeran sih bener ya kau Allah. Kau nyembah pangeran sebenarnya Allah kebenci. Sebab pertama berselitik kajian Nabi diangkat dari Rasul dengan kepengeran ini orang langsung Allah. Tapi kalau panjenengan ningali tersurat Al-Alaq berselit Nabawi waktu panjenengan ikun wantan Jabal Nur Huma Hero ikun rawi malaikat Jibril kul ya Muhammad iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Berselit kerasulan ini pertama ditugaskan ucapkan sira Muhammad Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Kun kenalke pangeranmu iku pangeran sing gawe sira Muhammad. Jadi diplomasine secara politis etika yaitu secara metode dakwah mboten langsung. Mergo menawa wong Mekah Allah ora pangerane. Boten. Tapi ngono faktor-faktor diplomasi yang sangat bagus. Sebab pangeran sing gawe sira. Jadi kalau dibantau, sebab kalau menurut Gusti Allah, wah, rapat banget. Nah, ini kan itu yang baik. Sini sama aku, sebenarnya batuan baik, bulit-bulit, dan yang memang tinggi. Karena jaga mereka emang, jadinya ngomong kafe. Nah, betul, ini kita masih gak boleh sampai ya. Pokoknya pangeran di sebelah sih gak boleh sampai ya. Coba tertangnya, disebut tapi si dewi pangeran sampai dan pusat itu kan patuh si dewi kok lupa disebut tengah kan dulu betul kampung tadi siapa ya si dewi kuda mikir tapi mau ngomong satu mana ini dia kencang awal betul sakit terima niki proses tahu selama 13 tahun beliau hijrah di Kuwait. Rabau dan Medina orang cukup mandat koyo di kota waktu syahadat iman. Tapi nyata nih tahun kedua hijriah niku wong Medina matur ning Kanjeng Nabi ya Rasulullah kula iki pun iman dari perang ya Rasulullah ngomong itu yo niku namine tiyang Abdullah bin Ubay itu ngaku yen yang wis iman. Begitu pejengane pun pinaringan wahyu Allah Ta'ala ngendika lewat malaikat Jibril di Kanjeng Nabi qolatil arafu amanna dumucap saka Arab Medina insun iman peringatan kul lam tu'minu wa dumucap sira wong sun iman walakin qulu aslamna mucap sira insun Islam. Walamma yadkhulul iman fi qulubikum sebab iman sajrone ati. Ora diumbar suarane nyong iman ngomongan nyong Islam. Niku padan. Niku nek kula panjenengan raosaken mata batin kita pikiran kita perjuangan Rasul selama 13 tahun. Ngurusi akidah niku napa sok mawon enten pengemut.
Jebule sing wis padha syahadat niku obral suara mawon, jebule jerone lampah imane. Anjok meneh kira-kira omongan kula sate ditangkep boten? Sadelek? Sebab imane mah. Yen boten sate ditangkep niku imane mah, sebab dringokna ilmu niki jarang dibahas. Digelar kitabe boten bakal kula panjenengan jelas. Yang betul sifatam roha ini ya kula ki belajar ilmu tauhid nanti ini syahid paham si koyok ini syahid maunya ya wis apa lo wujud bidang bapak ya apa tapi si koyok apa kok wajib si pada Allah si rapulus si mustahil rapulus jai si cik dipraktek nganak hati memang aura sehingga kalau takon si cik sifat mau si kalau panjenengan kalau badai tes Gusti Allah kuasa, benar betul. Inna Allah ala kulli syai'in. Saiki kuasane Allah karo makhluk jadi sampean yang dilakoni saben dina luwih luwih kuasa te ayo. Tenang menambah. Ya Allah, sing dilakoni sampean. Temenan kuasa Allah. Wedine gedhing karo Allah karo dene makhluk. Ayo, takon. Bukan pere-pere ini yang koreksi salah satu unsur sifat yang dimiliki oleh Allah tidak boleh dinyam kuasa maka kuasa dari Allah kalau panjang kudu wedi mari Allah wedi ini kalau makhluk yang takon wedi disampai mari makhluk kalau mari Allah ya takon nah Quran diancam neraka sampai operasi anak polisi oh ya operasi nunggu motor orang yang kelesin kira-kira diwarek kalau berdini ancaman Quran yang meraka berdini ya berarti sampai ngomong si berdini wakau ketimbang karo gusti gue tau di denyok kayak gue wis sadar mulanya jangan ngajian gue gue paham nah pun wau kaitane contoh singkolo panjenengan pirengaken wonten manaqib niki enten hubungan. Piyambut ke Syekh Ahmad Kaji pun wonten kaya niku. Wedine niku kok total, ora kaya wedine kula isi wedi maring ora nyekel. Jadi sampean ora duwe SIM, ana operasi, wedine kaya ngapa? Wah, dilawani lipir saking wedine. Tapi anak Quran diancam rasa bayang neraka budi beli. Wow. Yuk, kelas iman sama ono kulo sampe. Mulah nih, kulo pandinya kulo lagi buat nyala nangko di ini. Jadi ngopo aja gitu. Mumpung koyo koyo apa beda beda kan. Aja ke situ, niki ilmu. Memang gue mau reksi nih kayak kulo. Betul tuh sampai nih kelompokan termasuk kulo nih. Nek koyo niku menurut Mbah Muslih niku dhewe ngeten Mbah sebab enten fatwa si kiai wong melu tarekat kudu kiai banukan kula mboten kiai ngoten jawab kiai Mbah Muslih yen wong bodho dudu kiai melu tarekat wajib kuwi sebab memang nggo oleh iman angel paham boten. Lha sampean iki wedine ngoto karo wedi karo operasi wedi iki. Berarti kan angel. Gandulan mari wong sing bisa. Ayo, kula ngomong kaya niki nyambung lho. Lha kok ngomong wong Tegal sing ngrungokno wong Tegal ya sing dibahas maning. Dadi nek kula melu to rekor, wong iman percaya ning siji sifat be angele pol. Saking angele yo perlu cekelan. Paham lho niki? Anggar wis pinter tak rosak, rekod tak apa-apa. Bener nih kalau ngomong. Teng agama ini kaya niku. Jadi ini wong kepengen loyal lebu tingkat masuk tingkat hakikat itu tidak sembarang. Nek wis bisa kaya niku, rosak melu tak rekod itu tidak apa-apa. Menurut penjenengan ini Pak Muslim, penjelasan terakhir kaya niku. Jadi ini yang mulai tak rekod, wong bon. Wis. Saya kira takon. Bodoh apa pinter? Tidak pernah sama jawab pinter. Wis orang sampai lu tahu apa orang apa. Bener nih gue udah bawa. Sebab dasarnya betul. Nah gue ilmu nih. Sebab masalah simonitalkin itu ada istilah sunnatun nabi. Sunnah nabi. Baik kan?
sebab itu daulah kilo mau takut mata diku hati saya. Nah, lah lagi lo mau takut doa ajari siro kabe mau takut ing mati ne siro bila lo kalau ada lo mau takut lagi bahasa Arab artinya mau mati ne kor lah lagi wong ahli tauhid makna ni mau takut tutupi saing roh karo jasad karepe kanjeng Nabi mau takut mati ning ati yaiku mautul qalb. Sing dipun maksud mati ning ati sebab kejahilan kebodohan ning ati langka tauhid lan iki disebut jahil. Mulane dipun sebut nang tarikh ketika Rasul diutus niku zaman jahili. Ya. Ya katakan saiki ya jahiliya napa? Ora zaman nang kok. Jahiliya itu maknane wong sing jerone langka tauhid. Nah ini jahiliya jahil niku kebodohan. Bodoh di dalam hatinya kepentingan itu daripada ketauhidan. Nah, melo saking ngaten dengan cara oleh kanjeng Nabi nalkin kalimat Allah sebab kalimat la ilaha illallah itu kalimatul iman. Sebab proses wau dadine enten gawe Quran qolatil ma'rufu amanna niku medhut mulane kanjeng Nabi mikir tolpi ya wis 13 tahun jebule padamu ngomong Islam iman. Esiana wong sing Islam iman jabane tapi jerone langka. Mulane dipun sebat kulang tu'minu spesifik jangan kau mengucap kamu iman. Ngucap ana sapa sira aslamna. Niku tegas surah ayat. Mulane kanjeng Nabi lajeng rubah sikap cara lagi nu mau takut berarti ke ana wong sing aku iman jerone kosong. Perlu ditalke. Mulanya wong nalkin ikut tarbiyatul roh. Roh yang ditalkin, yang nalkin roh yang ada tauhidnya. Dan roh yang menalkin itu ibarat ikuloh gambarakan pengisian, mentransfer. Cahaya yang tauhid itu diberikan. Mulanya beda. Dan ini sih orang arti memang akil. Kalau ingin sih, jangan banser. Ini kutukang isi, tapi sholawat. Si sholawat. Langgeng ngisi sholawat, sing kelasnya rendah, kelasnya benengok tadi, ini gua ngeri ngisi nyepet bakong, dirobius, demek. Tapi yang ngeri sekelasnya pendukur, arosa demek. Jadi transfer, simpoyok niku kaya wong kirim duit, cukup nambang, wong enak enak baik, wajok mana, duitnya tetep baik, nambahin air penjara. Orang tiba-tanya mana orang. Paham betul ini? Wong transfer duit, niku tetep duitnya nambang niku. Nambangnya si jokut bangnya bang. Regane sejuta yang karena metu sejuta. Nomor mawon, niku transfer koyo niku. Godali niku lo panjenengan kanjeng saya koyo niku. Yang memiliki pencaferan kalimat thayyibah niku kanjeng saya. Pada si Ahmad Taji. Lah niku mulai dikaitan niku nyontoni wau. Kirim. Datang wujudnya Sultanul Aulia. Nah, ini sebab apa? Inna fisirri tarik sak temene rahasiane nang tarik. Iku nang rahasiane nang tarik niku irtibatul qulub min syaikhil hayy lil muridin. Rahasiane nang tarik iku menurut penjelasane Kanjeng Syekh wonten kitab Sirrul Asrar itu ada hubungan irtibatul qulub min syaikhi sakit guru deh lil muridin dari guru gambarannya bahwa Allah ini bingung pribadi enten isyarat memberi penjelasan ke kitab niku ibaratnya wong ngisik niku kayak jejodohan penjenengan saya ini bekas pacar sinten bekas pacar bujuk ya nah niku wadone duwe bapak namanya Ahmad larine Fatimah sampai dikawin karo sing tuwe kali dia sepuh namine sampean Muhammad. Muhammad kula ningaken kali kula Fatimah angsal sampean nggih niku ngomongi sinten aline bapane bapane maratu calon kanthi mahar niki kula tapi nikahi pun kanthi mahar niki pun tapi lah niku ketika menikah tapi siwa kesimali dipun tapi dene pengantin lanange niku diiket tek nyambung mboten iki kula mangkat bekasé bojone sampean kakange apa dine dedek sedulur apa dudu
Sanes, dudu apa-apa. Begitu mesti ikut sejodohan ini sampai dari Allah dibundeli namanya irtiwa umus. Diingat penjenengan wesah orang kali barang rong tahun waktu pemotor di gawan dilar bojeng nawas balik nyetir ibunya merun. Ya Allah, alhamdulillah anaknya cipule kasih dealer tuku mobil. Cekil apa orang? Sing digawa bojone apa bokene? Bojone cara akal kalau sifat basyar ya. Kenapa yang 9 bulan ngandut nguyuh duyuh ibune kok malah tuku mobil sing digawa anaknya ngu? Ibune boten jengkel. Sebab sifat rohmah makne si wong tua dipun alihaken maring bojone. Lepas lepas makal betul. Bukti betul ni ke? Bukti okey. Sampai jengkel beli dari wong tuanya pang. Kayak ni tu. Kamu jodoh nak kau tak kuda nak kau yang kau berang tuku mobil si bocor nak kau yang wong. Ngomong kayak ni tu. Betul. Malam moni alhamdulillah. Niki faktor erti betul buruk jodoh sini kat Allah begitu juga orang kalkin. Kira-kira jokmennya primen paham betul jadi anak pindahan yang mentalkin arah orang itu udah di ngobok lo jadi sopo sejek kaya ilmu hikmah langkah penalkinan anaknya mong ijazah wis nyopak ya itu unsawe tetap tulis laris tentungannya ya wis ke jamanah ya oke wis surat pagi anak mau diberasal unyong ke kitab Samsul Ma'arif dengar cerita orang awal ya gawe apa antaku suma jaket niku tas sebab dalam kitab Samsul Ma'arif konten niku nek ilmu hikmah orang kaya ilmu toriko ilmu hikmah niku sebatas seluruh kebagusan namanya mawon ilmu hikmah yang dikejar itu min fa'min amal al-fadhiliyah amal yang utama yang orang utama nanti boleh ini bertentangan dengan ilmu tarekat apa sih dia sampai Imam sahabat Husayfah al-Yamani lucu niki ten setunggal hadis sahabat Husayfah al-Yamani nek takon karo Kanjeng Nabi niku ora mongke amal sing paling hebat ganjarane gede apa orang tapi takone ya Rasulullah nopo sing nek kula lakoni niki amale rusak kowe takone kaya kowe iki pitakonan loro tapi sejen sejat. Yen ana wong sahabat anggere takon yen kula ngamal niku koyo gedhe ngamal apa niku niku mung sahabat takon kaya kowe termasuk sahabat tadi ya dijawab dening Gusti Rasul ya koyo iku sahabat tadi amal mung kowe kita enteng tapi mung kowe Allah gedhe ganjarane bobote apa wong maca kalimat dari Allah sebab kalimat la ilaha kalimat tauhid. Tidak ada amal setelah tauhid yang lebih tinggi nilainya daripada iman. Niku gambarane koyo niku. Mila nek kula panjenengan mirengaken wau Syekh Ahmad Kanji ditalkin dening Sultanul Aulia niku sebab enten hubungan rohani irtibat kulo. Rohnya datang ditransfer nalkin dapat hirkah diangkat makon tingkat rijalul ghaib. Lalu yang kita pegang jelasan ni tu tentang masalah manakib mengandung unsur-unsur rohania yang tinggi. Rohnya bisa hadir untuk nalin apa lagi untuk hadir semacam ini. Apa? Pasti datang. Cepat diundang ni tu. Diundang cepat. Segi sampai tanah sebelah. Dari mana tu terus orang tahu berlalu percuma. Sebab anggar meruh bawa narah kuat bubra-bubra jengkotan sampai ngomong jengkotan sampai ini kira-kira kuat beli balik kelemar sampai mulanya sekolah meruh silisan anggar kaya sampai ini kebun barang kok ini malah badik kendir jaluknya banyu kayaan apa kebun lari-lari itu greber apa turun kuat kebun kaya itu mulanya ngomong guya-guya nyambung beli sih soalnya khawatir bukan orang paham sampai aja gini-gini bahas gini yang mana aku perut tahu aja sok ngomong kayak gue agar keranjing turun kuat sebab agar keranjing banding gremeng banding sampean kok geger tau tenang bewis ngagel goyok niku tegak sing diweruhi
baik secara fisik maupun secara sir, itu tahu pendengarannya, matanya bisa, syait anak asal jerone roh bersih, setingkat sinyalnya dia, sebab ada sedakir tiba dulu. Lalu kau kau siapa tadi istilah? Dan itu doa ni kau yang niku. Pada warijal Allah agisunali ajilah wa kunu aunana lillah. Seorang di jalan Allah ikut diwasilai jalur doa dia hebat itu. Singkat langsung kan jenisnya. Mulanya eman-eman yang termanakin penjenengan gue untuk EIKE. Dengarkan. Supaya rohnya nyambung dirawai. Loh, nyawus manakib sih nak dewek aja kaya gue. Anggir sampean manakib mani tetap kanjeng Syekh rakib dinan ini sewu tempat kanjeng Syekh tetap kabeh. Ya terungu beli. Oh, hebat gitu. Oh, sampe bingung. Loh, kan apa mana yang jaga ini manakib sewu. New York, mana Jepang, mana kanjeng Syekh tetap kabeh. Loh, sampe kan keder. Eh, si keder? Ah, anggir si keder ngorong. Gue bengi tanggal pirak jawab. Wek sangkara tanggal sumber coro bon sampai dia wong sampai nek yo ki tanggal bulan mentoro. Sebab omongan takoni sampean ragu tau dijawab ning Kanjeng Syekh jawab iki koyo niki iki santri ayo. Seke beneran ki tanggal 14. Wah. Wow. Yo pas kok. Ya, wong pas kok metu. Barang metu kumpul nang latar, pas kok metu sing banyu sing bening. Barang takon, ayo. Panang jenengan pas kok ora apane? Semerap bulan saya oh yo. Wong 40 nggak bawa baskom, anak bulannya kabe baskom. Yok takon, bisa nggak 40 mau anak bulannya baskom? Bener oke. Nah bulan kira si jalannya, si si dan ini warna jalan bulan si si sampai nggak 40 mau baskomnya anakku. Sampai kan bahas mana yang beli kayak? Pan di debat mana yang beli? Jadi Roy Kanjeng Syekh niku koyok niku mboten aneh, kowe dalil akal. Sing namine roh niku wa alamul amri ni Allah arwah niku rahasia dadi di mana-mana kaya sifatik gelombang cara segi ilmu et teknologi dadi suara itu kemana-mana suara ini bukan siji tapi masuk sana sana roh juga gitu mulanya ketika kalau panjangan manakib kaya nikah jangan ngomongin lakungnya harus nama anak aja. Ya wis koyo niku nek ana absen nang kana absen ana absen akeh kuwi barek sampean sawah mbok pojok mana duwe sawah ana sak kira-kira seneng beli. Lah wis sawah-sawah e manake kuwi iso. Nah, apa tandurane wau sing disuwun ning guru kita, ajate kita termasuk anak sampean sing lagi ngaji di domana. Wah, tandurane penyuwune masyaallah sing sampean ditau dijaluk abano wis jaluk tenan. Dia beli, wah masya Allah, sing randa enggak beli sepawin loh. Belanya enggak randa kena mana kita kan harus kawin aja leren. Ninyong anak lagi perawan senang kuliah subuh bareng harus kawinan man. Salah. Begini sih. Iya pot. Niku, nek wong nyukuri maring Allah niku panjenengan kaya niku dalam rangka mewujudkan syukur maring Allah ala doa pun yang pun kaya niku si Ahmad Kanji wau ngendikan yang ngantos diangkat yang akhir kong wali abdal rijalul wawek niki buatan kere-kere pangkat sing dubur tingkat pertama oleh wong diangkat ini mursid kaya Kanjeng Syekh nih sinten mawon bisa memang Qurane anak sing pun sebab nyandang pangkat aulia inna aulia Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun sing ciri-cirine wong mau ora tau wedi ora tau susah sama alladzina amanu wa kanu yattaqun niku syaratte wong sing kepengin nyandang aulia kaya le jalul ghaib kala wau iman takwa syaratte wong niku tok sedangkan wong takwa netepi perintah niku loyalitas bersih hati kan pareja makrifatin langsung buatan kayak kita makrifat Allah Akbar lagi ngadeng-ngadeng sebenarnya mau sebayang itu
sembahyang niku sujude sujud rapa tapi rohnya khudur ila Allah. Kaya niku rohnya khudur ila Allah, hadir ke hadirat Allah, pikir kaya niku mulane wong sembahyang niku oleh jasane wirawiri mucap ruku etitor macam-macam niku roe dari takbiratul ihram sampai salam khudurul qalb. Khusyuk, hadirnya hati untuk menghadap kepada Allah sebagaimana ikrar di dalam doa iftitah inni wajhtu wajhiya. Niku madhep. Dadi madhep niku menghadap roe eli khudurul qalb. Niku namine makrifat. Lah sabalike ini wong sembahyang kok sing dipun makrifati duit. Ya Allah, ya mau ndelok duit nang ngendi. Wala dolim ado balik ke anak gambar duit yang pertama ini jebule nama kokolo. Jadi makrifat setorane Allah tapi makrifatnya karo du ya pantakol ayam gue apa orang ya pada karo bulan bisa aja sini sini anak balik nek koyo niku oleh mbayan oleh ibadah dan niku namine makrifatnya maring liyane. Wujud ya khudurul qalb niku lah ingat pun sebab ngenang dan mulai syarat wau tentore qatillah di anta maksudi siji sejak benarkan dulu siapa yang kamu tuju ibadahnya ya wis bener hanya Allah kenali dia Allah. Nah anta maksudi wis koyo niku genah wujud ya sik sejak Allah yang julul qa rabbi sejane ibadahmu mung hanya kepada Allah penjenengan si nomor loro waridoka ngalap rido jadi orang anak pamri apa-apa yang wis ngalap rido ngune anak koyoniku sebab tertanam di dalam hatinya waw talqin diisi hatinya mulanya kanjeng Nabi nalqin pada sahabat niku barang wis hijrah lagi nama kau orang nalqin sebab dawu ngoten niku kan sawise ayat nika sebab nuzulnya ana seorang namanya Abdullah bin Ubay niku koyo niku ditangke mulane harus waspada sira yen wis koyo niku rohani panjenengan niku lah wau sinyal yang dimiliki oleh sahabat kanji sahihun niku muncul dari dalam ditalkin wes selamat niku leher kok lah niku lah wujude wong mahabbah demen antam maksude walidoka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifatak kenali dulu, cintailah dulu, baru nanti kalau panjenengan ngerti. Nah, mulanya iman dulu, nanti makomnya baru cinta, kenal betul, cinta sebentar. Mulanya kenali dulu, tangkin, tanam kalimat tayyibah, si gambaran Al-Quran bau, kasyajaratin tayyibatin. Mudah-mudahan, kalau panjenengan, angin pun tidak akan amal dikir, lajem pun yakin, ini kebenaran yang terlepas sokong Quran dan hadis, Allah bika datang mana kalau panjangan sak putra raya nikulah kepengin selamat dunia dan akhirat ya Allah amin untuk bidang pura dusane hajate diijabahi amin ya rabbal alamin wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.